ring pamanan non sekarwar siki menyuting tias boyata jatuh krama Arya Prabu kawula nuwun timbalan iki ngadhawuh Kok Prabu jroning pasuwakan iki pun Kakang mundhut atur katranganira mungguh kepriye pawartane Duk Samana jeneng sira nutus sowan marang Sapwarga nyuwara wedekake pasumpenan marang Paman Maharsi Wiyasa. Duh Kok Prabu jimat kepunden kula niki keparing kula ngaturaken gaten lampah dinuta nalika semanten sowan ing pertapan Sapwarga nyuwara wedekaken pasumpenan paduka Kanjeng Koko Prabu punjuk ing ngarsanipun Paman Penemban Begawan Wiyasa. Iya Yayi. Mara kagenggal aturna kepriye dawuh timbalaning Paman Maharsi. Lho nggih. Mekaten Koko Prabu. Sareng pasupenan paduka sampun kula aturaken inggih menika kados Koko Prabu. Supena uninga bilih negari Mandura keblabak ing banjir bandang. Ngantos meh nerbahaken wringin kurung sakembaran. Saengga Koko Prabu gragapan punten wungu saking Nendra. Ing riku Paman Maharsi Wiyasa lajeng paring dawuh dhumateng kula kirang langkung mekaten dawuhipun. Kepriye Yayi? Kepriye moringgal aturna? Dawuhipun mekaten, kula Arya Prabu. Matur marang rakamu sinuwun Mandura yen sejatine impen mono kembange wong turu. Ya senadyan kala mangsane impen mau sok ndara dasi. Nanging